Wonten ingkang winasita wong ayun baja ing uni kang antung sing yang manon binajaring moloi kating meruhani roku sami yeneng ngapura dusiku deniro sang nyuwang manon sirno priyatining ati dina ngandal pitulungira maring yang sukma yata sagung ing wanudya kang mulating Yusuf uni samya sinung penguasa denira nyuwang maha singgi kuwasa mujar aklis punapa pukulun ratu duteku jalma tuwar menawa ku aran gusti malaikat kang mulya sireng daratan dereng manira mulyata ing rupa katya wong iki ing pengipaning durung tumyatamboning sun oni ngali rupa kang luwih ati kenyaran panduluning asun hirika sang luwir sekar mujaring garwaning mentri atut iya mangitu ing ringsun iya ingsun ing araning nala mala ing yasa panjamel gandananing maring punakawan yata wong punika sami tumungkul minta kasih pangaksamaning yang agung tombet ampo madu wajangira wakurung sang rasmin ambo luwe gandananing Yusuf iko ulun cengira sedaya kiyo tiru bosang pakek nyoso magung wayarimang ing nola patik sang rasemin tandro karma mening matri amiterang adin ayu soprapto nirinring wisema sakungane para estri lali soma kandananing Yusuf iko tanimu ting lagi yosuto lalang ing Yusuf adeling kucapun Sri Naranata ararasa lawan pati tanapi tandro mandari mojo negarengku sampun rehat pun Yusuf iko sineng rasa melawan Dewi latapati perintah pulangan ireng wong.